Oi, itu barang-barang masih ya. Mas Eli sini, Pak. Mas. Sini. Pak. Sini, Pak. Kena sapu.
Tindak putri bayo pati tindak putri katingaren tindak wayo ranempat taksi adewe ana opo ora wedi didangan ora kula kelong ngajani. Ampun kula sampean, ampun jiwa kula rondo anyaran titi nolong awan-awan lunga bojone pasar pae kowe aprawan rada kagak pura pate-pate.
Kumo kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri ing jaman boya sing eling eling bab apa mah iku budaya bener kandang mas aja diplet roi mas aja dipok yoi karo kunjalo sami aku mogo ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko keri jaman ayo sing eling bab apa itu budaya pancene bener kandangmu